Si adik Fabian Arkawanta Humayun. Nah, kalau numpak jaran sudah biasa, numpak mobil ya sudah biasa, numpak barongan itu yang luar biasa. Arep mbok kepakno meneh kuwi lah yo mesakno. Nurut bae le wis ora apa-apa, Ora didandani. Alon-alon muang. Alon-alon ki rumari. Oh, jadi
Cau gledak. Ya. Oh boyoan. Iya Mas paringi cau gledak. Halah. Majeng gelek tangi mane iki gendeng opo manuk puter ning ane kulen tangga ojo ning dhuwur panger ning dhuwur geger iki samuklik. Sira wani-wanine gletak nang kono nama satpame. Mani we. Rapopo bel rapopo. Aman. Nek kowe aman. Gletak maneh. Jerukno meneh. Tambah jeruk. Tambah maneh. Halah muncrat. Tambah apa ada kentut. Sik, Apa? Megang meneh ta? sik tak nyuwun udut kadangane pras rada pegel. Sik ya pras, sabar ya pras. Nah, orang sabar itu kekasih Allah. Ajeng gelek tangi. Iki manuke ya ora budheg ya. Iki manuk wedoke mah. Ora apa. Ya ana sing rada budheg ya ana. Ana sing ra padha ngrungokno ya ana. Ora gatekno Ah sing jenenge manuk ki ya werna-werna. Ana manuk sing manuk. heeh, tapi manuk kututku ora iso. Ora manuk. Hah? Nakal. Rada. Nah. Ajeng gelek. Ngopo tuh? Kurang kompak banget nek sak grup iki kudu kompak lho tuh. Ayo. Ajeng gelek tangi maneh iki gendeng apa yo mas manuke apa Ndak budek to. Lemenok nang sanding kendang. Oh. Niki sami ngopi-ngopi riyen niki. Nah, matur suwun nggih Mas Wiwit. Heeh, komplit sajene ana kopi, ana teh. Iki gonge arek ngopi ra, Gong? Nah, Ora. Wis. oh, ngarep Mas. Oh, kopi didiri kabeh wae gelas. Ngarep kae Mas Agus kendang ngarep galuh. Sik. Siap ya, Pras? Ajeng gelek tangi ini penting apa manuk apa manuk butuh tekno atik ngopo ojo mikro ikon tangi mikro karo puter muter oh sing muter-muter nganu tau enggak Kae bingung manuke mumet. Aduh melase ya ono no. Mbah, aku tak ngewek informasi dulu Mbah sekedar. Jadi sak mangke niki insyaallah sak dibare niki endange do mari kabeh mungkin wonten setunggal permainan koleksinya saking Turangga Surajaya. Namine permainan bambu gila.
Mungkin samangke saking para kadang, para penonton Badhe nyobi. ingkang badhe nyobi permainan bambu gilan niku rasane kaya ngapa, mungkin saged pinarak wonten ing sajroning pagelaran, sajroning palagan dengan catatan. Eling-eling iki dengan catatan orangnya tidak melebihi dari 7. Nggih. Nggih, jatuh mungkin saged konfirmasi dengan kru saking Kurangga Surabaya. Semoga ing samangke sinten sing badhe nderek Coba nggih. mencoba ngrasakno permainan bambu gilang. Pripun? Ampun dilapin nggih, Le. Iki nggo obat. Nggo jamu. Ben cepet mari. Aja galak-galak kowe. Muah, wedi ngene. Tenang wae Le. Nah iki nek kira-kira sing ngembange untali obatmu kuwi wae Le. Aku kan sunat mesti ana obat. Heeh. Ayo Mas. Ya Mbah, kondur Mbah. Nah niki kangge setunggal bos setengah dipun tarik Mbah Wati. Mas goblokke Mas tarik Mas. Dekne suruh nang kono. Ini kan orang anak. Coba liatin. Aduh. Coba liatin. Oh si Jan orang kenal. Ngompori malah kena dhewe. Si Jan lupa, si Jan lupa. Yo lapar. Biar tambah. Si ganteng belum si ganteng. Iki lho, iki lho. Ya Mas Agus.
Sampai Pak Romi Bambu gilane dipersiapkan sik Mas. Oh, niki kajenge kiprah raketan sedilut nggih, Mas. Oh iki langsung kiprah kabeh. Iki kiprah bareng-bareng mawon nggih, Mbak, ampun ngarani lagu. Nah, bareng-bareng mawon kiprahe ampun ngarani lagu. Orang metus mereka ini. Muah. Oh
Mbak Dewi, endange putri kon lenggah. Mbah sampean ngerti lenggah? Ora. Jago. Bahasa Inggrisnya apa? Hah? Sit down. Apa-apa? Sit down. Aku kira ngerti bahasa Ya, Inggris. anu bahasa Inggris. Aku biyen sekolah nang MTS butuh bahasa Inggris ku jeblok. Oh, digital. Anane ku dijeweri maring gurune kok. Bolos bareng. Ya, genduk-genduk Sri Kandini do minggir macet ngopi. Monggo. Sagunging para rawuh, para pamirsa, kala sampun matur bilih sakmenika badhe pun aturaken setunggal permainan ingkang aran Bambu Gila. Atur kagem para pamirsa, sinten kemawon tanpa terkecuali, sing penting lanang nggih, ampun beda. Sing penting lanang, sing saged sing ajeng kepengin nderek ngrasakno permainan Bambu Gila niku rasane kaya napa, saged sesambetan rumiyin saged izin kalih kru. Gila-gila. Kembal ke YouTube nyong. Nyong kan waras. Perut di kamera. Itu nggih Mas, nek wis wong pitu wis. Sing helman kaya do entuk kae helman. Mas, helmnya copot Mas.
Sampean Mas. Helmku copot sih. Oh. Tak Oh, kayak pelontos. oh, tak kira lagi ngambil. Oke, untuk kenalan Rin. Hitung sih, Mbak. Matiin baru lagi. Ini kakak sini kan ya kan. Kita juga gitu Kan kalian. Merah ada bagus. Orang lah. Nggih. Sampun pas napa dereng Mas pemaine? Nggih. Monggo niki kajenge dipun tata rumiyin. Niki tanpa adanya rekayasa nggih. Jadi kagem lari-lari jangan meniru adegan ini di rumah. Mungkin mbok karang sing jenenge cah cilik biasane niku ana apa yo ditiru. Oh, ning omah engko Ning omah. pring cagak antena copot. Ya aku sama manten yo ditegur. Nggo latihan. Latihan siji loro telu papat. Ampun nggih, ampun, ampun ditiru adegan iki. Kancane siap nunggu nang pinggir pagar Mas. Jangan sampai ngenangi penonton. Kancane siap waspada siapa nang pinggir pagar Mas. Awas.
Gandani sih mas, gandani sih. Pak Awungan nggih, sing teng pinggir pager waspadari. Nah, niki frame. Waspadari sekedap atau mundur sekedap. Nek kurang wonge aja dilakokno mas. Nek boten enten gendut. Nek tesih enten monggo. Tidak lebih dari 7 orang, tidak lebih dan tidak kurang. Awane, ringnya gendut. Kurang wonge iki mas, wonge kurang. Aja dilakokno, bawake dicek mriki. Semoga kantor kagem penonton ingkang penasaran. Yuk mas, mas Pras angkat. Mbak Fitri, Mbak Fitri. Cukup mas. Agus.
Nggih pangapunten nggih kagem penonton ingkang boten kebagian wekdal, mungkin panjenengan penasaran ngenjang. Nah, untuk hari besok panjenengan monggo rawuh malih wonten ing basecamp. Wonten ing basecamp Turangga Surajaya. Insyaallah ngenjang badan malih wonten ing basecamp. Ngormati setunggal Muharram 1447 Hijriah. Insyaallah niki ngenjang badan malih. Nah, mekaten kula nembe setunggal permainan wonten bambu gila. Nggih. Monggo niki kajenge sekeco anggenipun para penonton. Para penonton meresani ingkang rumangsa tamu monggo